Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, iki aku lagi buat aku nasi pecel. Udah lah mujek lah. Jek. Ah. Udah bengi ning ndi ta kowe iki? Udah bengi. Kan pentol lo. Bengi lo kok turu lo. Sore-sore. Lah ya kene kok ndi? Yo bos, aku lagi buka nasi pecel. Wis ro minggu gak buka, Bos. Ibu aku tetangga ro minggu gak bakul nasi pecel, Bos. Iya. Coba ngat bakul kalau bisa. Apa, Mbak? Gimana ngat bakul kalau bisa sampai dalam bagian itu. Anakmu kok bakulan kalau bisa. Saya ngarepan kan. Yo Pak Diwan. Oh, Pak Diwan ya toh? Ibu mau arep basul-basul kok. Oh, modale Pak kerja. Ya ora toh. Ibu aku lagi jualan nasi pecel. 2 minggu orangnya gak buka, Bos. Kalau memang gak buka sih gak lorot lagi, alhamdulillah wis apa. Kopi bos. Kopi. Ah, mujek kopi. Udah bengi mujek karep eman iki wong mujek iki pijet, Bos. Ya toh? Ya. Ini mantuka. Enak coba kan itu ikan dolar. Ini kan Mas. Udah aku ki lagi buka nasi pecel sing mau order nasi pecel. Oh, silakan sudah. Nasi pecel sing pengen. Bu aku rom iki gak buka aja ya. Yo. Kopi ku udah buka. Lagi ya alhamdulillah. Alhamdulillah bakal bos. Wis aku wong sehat Bu aku. Sehat kok kopi ku gak sehat. Sehat. Rom minggu gak buka loh, Bos. Ya, iya ya. Bukan wong-wonge padha Ketilik terus ya. cewek toh. Sering begini buka kan suruh buka. Kalau ngedi aku ngetan tuh kadang aras-arasen. Iya, Cek. Aras-arasen kalau ngetan mau. Ya, wong arep ngetani wong wis kulino nek kene iki wis enake nek kene. Sing nek gerobak iki ya. Ya. Kinggo ceritane kinggo aku arep ngeterno kontrol Mbakit, Bos. Terus mbok aku kontrolnya tanggal 23. Masih 2 minggu lebih. Ya, alhamdulillah. Sehat. Udah live nih DJ. Tapi iki toh. Tak komeni lho. Ora enek ning kono kok. Ngomong ning kono ora enek. Kowe ning omah iki lagi. Aku ning kono kopi golongane anggur. Lento, tungkru. Yo nek Wis aku tuku rokok wis mulih ya. Lah Joko. Joko ya mulih ya. Tapi nek kene dah sik kok tuku rokok tinggal mulai hae turu. Kene sesuk tangi isuk kontrol meterno. Yo lah bakul to. Lombok aku, Bos. Sing bakul nang kulon katon sampai. Mau jalan mayo. Alhamdulillah, Bapak sehat selalu. Iku ngaret ora, Cek? Lumayan buat dhewe kok. Wis karek delok engko. Yo lumayan pakmu kok. Wah, lu ngaret, engko awan bisa. Yo iki Baru dan terus. Dewe masa aku iso bidal. awan awan. Gua ngaret karo aku. Terek. Oh, ngaret karo kowe. Iki lho. Ini benduren. Oh, motornya dikek nganu. Warung ganggan ki lho. Saya warung pojokan ki lho. Ya iki pegamu karo Pak Eman kon goblok. Yo, oh mudun sethik. Sabra kali juga sethik. Cedukan ya?
Jajak. Berarti tapak jalan. Yo ora to pinggir nggone kula jembatan kuwi kok. Sing tak duwe dhewe lho. Iya, tapi ki wis gua jajal lho. Oh tak reda ini. Wis. Wis. Cin percaya nomor tuh. Cik nom-nom gua akeh. Aku dingki ngerti teko kuburan ana lho. Kuburan bedurian. Apa yang aku bilang nih? Ya enak to bro bedurian. Olah kan oke lah. Iya. Aku dingki munggah kok kono kuwi Sudah. Kayaknya kok. sepi rene wong gene Bos. Biar orang berani kok mau berani. Nah, kok. Ah, welas Berani kalau berani boleh bakat sih itu ya sing biyen banjir gemplak lho. Orang bilang juga kasih satu sok. Lah iya, Pak. Kan ngalah berani. Ya nek tangan. Gunung lho. Sing dipapen iki lho. Apa di situ? Wis papen ngono. Bung, ora kuwi ning ereng-ereng kok. Gos-gos. Munggah. Bos aku buka nasi pecel kok, Bos. Iki tempene ready. Ulupe apa to? Ulupe ya cuma ganteng. Kene dia kene samalah ning tengah. Nang buku dong. Mbok ora batok. Yang mana enak uang tak. Piye, Mbak? Yang kon tuku. Apa nek kok tuku? Aku bakul. Lah ya ki engko Bu aku kan wis bakul. Lah kok lagi buka cek ya. Kungkung nenek wong anu. Wong apa iki? Wong pesen. Ya kan iya ora arep. Cepet Ya ora arep to, Bu. melayani pesanan sih. Ini aku sakit. Bos Uti melayani pesanan, Bos. Wong iki kan ya ora arep mbok rezeki menawa Kowe pengen kan. anu nggo WA-ne aku Sarifin. Ya wian pokoke ngene piga ya ora Ya apa-apa. ngene tiga ya, tiga doyo ya oleh. Ya Allah. Ya oleh. Tiga ya oleh kok. Sembarang sapa ae. Kabeh oleh. Ya kan jenenge wong iki gak ngerti to mbok menawa kan ya kan wis suwi gak tau buka to. Tiga tak buka. Pesen sapa? Kok YouTuber kena ngerjo kabeh ya gak apa pesen. Wong jenenge wong iki gak ngerti cek ya ya. Itu kan wis suwi gua aku gak tau buka kan ya menawa kan ya nek orang baik apa kan ya ora roh. Kan wis suwi sero minggu ki kan gak buka. Ini aku kita ya rasa-rasa Ya ora tau to. Kene Mbak Sri. paling ngaret ki kok ngono. Ya guru tok udah ngaret. Ora tahu. Oh, tobe dingi nggone tuwil 50.000. Bener piye? Lep. Gak tuku sego kongkonane wong kan kene kan gak buka to. Lah kowe liwat. Waduh rene. Ya ora kan kowe kan kadang cik lara to, Mbok. Wis akhire toblok pesen nggo liwat. Ya menawa aku mbok toblok kok sapa kan ya ora arep cek ya. Ah ya kan kadang ning lara lagi buka iki to we. Menawa mbok menawa kok nek wong apik kan ya jenenge wong kan karo. Lah. Goblok sama. Kang rating are wong. Yo. Ya kene ndredeg kok kene kok. Mare kadane wong kuwi gak rating. Edo yo. Wong tak Jine yo kono yo ngremi karo karo iki. Dek ya sih. Ngono wae. Mare gak Wis rating. orang Iki meh arep iki mau ana wong diserempet, Bos. motor. Wis wedak ki kuwi kurang 2 senti tok. Kamu ndablok kae. Orang peteng wis Apa? kan bocah sekolah. Ndablok kan bentuk permangkene. Dia Ya ora, wong tak terno. Sakno.
Wes ki kok menawa mbok aku kok muga-muga Terus kok terus. muga-muga kok mbok aku nek wong YouTuber kena orjo. terus ya. Pengen pesan gone Mbok Suti. WA gone aku saripin. Iya sing tiga waktu kok ngene sok. Tiga ya oleh. Wis sok ngene sok oleh ae. Oleh gone lento gone sapa oleh. Sakarpe Sakarpe. Pas dia musik ya oleh to. Ya sok dia sapa ae soleh. Oleh YouTuber kena orjo kabeh, Bos. Ayo kok terus. Wis kurang buntel lah. oleh to. Wong iki los gua aku. Orjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, yuk lah.